Roh lho. Sindir kabeh iki wis ora soto pikulan borong. Derong. Urung padha karo aku ya urung roh aku. Alah. Ngomong-ngomong. Wanimu karo kuwi tok lho. Kumangsamu. Rambuté kaya badak. Ya malah api kuwi rambuté kaya badak. Gajal blangkonmu dinggo madhep rono madhep rono. Lah lha awakmu. Heh. Bener omongé Caca awakmu kaya boy lho. Boy anak garangan nih. Boy mati. Aku saiki ganti Aliando, Mas. Aliando opo lho. Oke. Okay. Tap-tapan nih kok Aliando. Dik. Ngicipi. Ora kok ora pengen ngicipi. Aku mung delok tok. Nyapa? Kahanane sinden ngene iki kaya ngopo iki tak delok. Maksudnya? Nun sewu lho. Iki monggo, monggo. Ngeten mboten apa-apa. Oh, mboten apa-apa. Jek cilik lho, jek cilik lho. Lah ning panggung ki gak masalah. Sinden kene jek cilik gong tukul. Dilin LTKO goblok. Mohon maaf sayang. Pegang anu Om cakep pegang dilu ya. Nggih. Ya. Lah ngoti, peti le arek. Wingi muni apa? Om sapa? Om cakep. Dek batin wong raine ki takir plontang ngene kok Om. Lele Om cakep. Wong kok iso wis apa ngomong cok bakal. Lah ya bener iki. Iki bener iki. Bener raine kaya cok bakal aimu no. Aimu. Ya, lendang. Apa-apa-apa? Apa-apa? Apa temu demo? Apa? Kapok kowe. Ampun. Kapok kowe masih cilik iki lho ngentekno snack papat. Lah ya adae papat entekne kono. Ora delok tok. Demok tok, Dik, sampean sok ya mbok kapane. Tak delok lho cara buah ya apa lho, Dik. Oh, cara buah-buah apa? Apa, Dik? Ora ngrasak to, Dik. Apa-apa-apa. Oh iya, iki genah iki. Apa njajal delok. Apa kuwi? Anggur merah. Walah bunder-bunder cilik ngono kata dek sing dicentelne turu toko buah. Lah ya roh lah Pak Cino. Nah. Toko Cino kuwi lak digerus ta diombe karo arak wis mlaku ngono. Ora bener, ora bener, ora bener ngono kuwi. Marai elek ngono kuwi jenenge. Buah, iki buah apa? Anggur merah. Buah anggur. Kula dek. Eh, dalangi lho, Dik. Iya, iya, maaf pinten, Pak. Oh, ora apa-apa. Dalange lho kuwi. Urung mambu, Dik. Jelas, Dik. Apa? Jelas iki. Apa kuwi? Sawo. Ya, krik. Kuwi dalange ora sawo iki lho. Sawo coklat terus jero isine ireng sakmene lho. Nyenil. Nyenil. Nyenil sakmene lho. Jenenge kecik. Sak mene lho, sawo. Dadi kok ana, Dik. Dadi kecike ireng ya. Nggih, nggih, kecike. Apa, Dik? Cek, Dik. Cek, Dik. Setu, kancane urung bareng kok tak kok. Tendang tendang gagi kok. Ih, Mas. Apa, Dik? Masuk, Dik. Apa, Dik? Iki apa dak anu? Cara apa dak? Apa tadi? Rayaan, rayaan. Apa deh? Eh, kowe tak nek gak apa kowe. Eh, lha kuwi genah, Pak. Apa-apa? Sik, tepat dong, sik. Pisan kas ya, Mbak. Sik ngapi ta? Apa ta? Apa deh? Apa deh? Dek, eh, semangka tanpa biji. Semangka tanpa biji dipecah beyak, hmm? Terus duduhi kotos-kotos wabang jerone wabang banyune akeh kuwi dipangan iso ngono Dik. Sisi patah sisi patah. Ya oh kler wong delok goblok picek mripatmu yen oh ya nyedak barange ae menjadi dimo Pak tangane sinden karo wong delok ya beda masuk Dik masuk. Oh jelas iki melon super atik pucuke lho jeluari kuwi lak dibuka suarane roh kowe piye kretek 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 diiris nganggo peso lading ngono kae iya kretek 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 dipangan mak krenyes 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 nek tangane kakean terus ngene padha sedaya padha iki lho Dik aku padha iya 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 eh kok buri aku gitu iya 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 wis ta
percil. Lah ini. Apa ini? Apa kurang Pak Dawa aku mesti. Wis akeh nek lu jimu wis akeh. Wah, wis genah nek iki Pak Dawa. Apa-apa? Iki jenenge jeruk Bali. Jeruk Bali. Kewedi njobone. Ning jero niki cilik abang. Cut, kewecut. Kayak kuwi rada nyermungu ngono Mas aku. Rasa piye kene nak? Kayak piye cilik-cilik ngono Mas. Gila dirujak ya enak. Seger. Seger apa tambahi es. Wah, rasane diombe nuk kelenyem, kelenyem. Tek, Pak. Tek. Eh, kae lho, goblok. Eh, iki ya wis. Enggak mau nih apa pak? Buah yang paling larang ini masa? Buah naga gendeng buah naga dek dibuka biak jero abang enak berkinti-berkinti ireng iya ireng irengnya mesti uangnya cilik irengnya ke cilik-cilik rinti-rinti abang abang dek nek abang ojo dipangan disek iya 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 gue buah naga ya dek buah naga wah masuk tak wah ini gawadi apa dek wah kayak ngene apa dek dek apa dek apa saya kok guyu ini tajil apa apa bas kok guyu dumo wingi bener ayo bener kan iya ora apa-apa lagi kena lho ambune lak sing kene nongko anjane dek iki ta wah nongko dek wit damine damine lho kuwet nyamplunge cilik alah alah tenan kadek pulute kuwi lak muwangan ora ngruwak kuwi lho dadak miyaki damine dadak ngene lho dadi nek wong joget Bali lho ngendi to ya ya bisa sitake dek sitake oke wah matamu matamu dhewe iki ora mripate iki apik lho dadak iso ngelok-ngelok iki genah iki dek apa salah Salak, salak, salak pondoh, salak pondoh, sepet kocluk ya gini. Salak pondoh, salak pondoh, jobone ireng, dibuka, kan putih, enek plastike. Jadi lo dingin enek enek buka ini lagi. Nanti buka ya, nanti buka. Nanti buka lo ya nojala. Apa dong? Nanas. Nanas. Mati pangan yang goruhan perih. Kuatir. Kuatir. Kudulnya dirisi iwat lah kui. Dijajal wih nanas. Ya jajal lo. Anu non saya aku langsung tiga lah aku lagi. Monggo, monggo. Siji, loro, telu. Telu apa? Telu ya terus saya. Jiro, lu. Air ini. Sing. Sing cilik kak. Ini lo. Engkau se, siji, loro, telu. Bosok men paneka monggo ya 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 ayo kowe barang ayo delan ado iki kok antarane ing jogete mesti ngene dik mbane kok sekoke sik anyar dik sini sayang agak kesini dong oke dek. Yang kamu yang di tengah dek kamu eh sana. Aku singkir orang iso tak antem bagianmu kena iso lah hei kena orang gelomnya sandengku kena neng sawah kena orang lupa kena nesu kalau lancarnya eh jeneng sawah ngantek neng sawah disuluh uang kowe lepa dok yang buakmu isi nyuluh kowe cantiknya apa guyu lah tak rabi kapok tak kaplok misalnya kaplok tenan nuing kok gandengane dhewe-dhewe. Oh, kowe gelem ra gelem karo aku. Dek. Iki lho, aku lak ndeke gak apa-apa lincahe lho. Ya ora apa-apa to. Jogete piye, jogete piye? Jogete iso ngene-ngene lho, Dek. Mulane sampean sekoke sing kiwae gentinan anyar. Oh, lah ya ben imbang ya. Namanya Mbak siapa yang ini? Mega.
Siapa? Mega. Hah? Padine lah nyedak. Kowe iki jane wis diomongi tak mau ora kenal. Kenal jenenge. Ha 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 ha. Ki ngenyek sisi pecah iki. Ya cok cengelmu tenan. Lah padine kalah ganteng lho. Iya ta? Mega dari mana? Ya dari sini. Ya dari hatiku dong. Nah, alah. Ya, kita kan sudah menjadi satu. Iya, kamu itu bagaikan Romeo dan Juliet. Aku Romeo-nya, ini pedet. Nerak buokmu ya. Yang sebelahnya yang tengah Mbak siapa? Yang manis ini yang unyu-unyu. Piye deh? Unyu-unyu. Unyu-unyu. Ini lho tak warai. Piye ngomong cara agak maju dong, agak mana? Namanya siapa sih? Ini gitu kali. Namanya siapa? Hah? Jenengnya? Mohon pirnya dikondisikan, Gek. Ini bahasa gaul. Gimana sih? Oh, iya. Namanya siapa? Namanya Vici. Vici? Vici, kakak. Oh, Vici mau kucih pikir.